Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat. Semangat pagi. Iyo Lur yo, Mak tu mau wis bar nota ambenge, wis lemasak masak wis mateng, saiki lanjut ning kebon iki ni, tandurane pisang. Nah, iki Lur, Lur. Pitike sanggre eneng wong buka lawang, pitike langsung dhemu nututi yang ngene iki Lur. Iki hmm. Lur gandeng gone -ganden Mak tu kuwi nganu Wingi kuwi udane deres terus eh uh, bojone Maktu kuwi nandur pisang. Oh, udi bojone Maktu, Lur. Tanggane Maktu nandurke uwit pisang gone Maktu. Uh, maaf ya, Lur, ya. Lah nganu, Lur? Jandeng apa kuwi? Tanggane Maktu. Uh. Kuwi nganu, matu, dangkel. dangkel pisang uh, eh dangkel wit maoni lur di dangkel di GKayu. Heeh. Nah. Ie. Saiki tak tilikane ya lur lenah nandurke wit pisang. Hmm. Jenenge ning desa iki ya yul. gotong royong kuat. Jaluk kayu di dangkel ngone. Wis rampung ya ditandurke pisang lur. Tandu iki tandulane mak to jeruk kae lur. Ha, ja, jeluke wis iki dadi ya. Alhamdulillah, kelur wis hmm. Iki jeruk kanggo wedangan lur. seger-seger, iki banyak mengandung vitamin C. Hmm, wit puka. Iki wit pukae urung metu, Lur. Gulo malah kaya ngono. Nah, hmm, ora rapek ya meh tak tegur wae, Lur. Mak tuwi ora seneng puka, pukae jarine iso nggo tombo diabet. Gulo iki, Lur. Eh nandur ke wit gedhang, kuwi iki. Tanggone mak tuwinge sing nandurke iki. Kandang wingi kono ana dangkale kayu dijikuki, Lur, diwadungi, terus bekas e iki ditanduri wit pisang. Nah, uh, tandur pisang iki wit pisang tawik kuning. Ngono lur, kae Iki. Nah, uh, iki terus karo kae isih ana menena. Wingi iki nganu lur. Uh, eh. Wingi iki nganu lur, gandheng ora patek. Enak badan. Ayo Ontene iki enak sae enak badan lur, rasane iki mriyang kaya arep flu. Eh rodok piye yo lur Tapi engko meh-meh tak gaweke wedang jeruk kae lur. iki barang kae. Iki rodok gedhe iki gedang kepok kuning lur. Nganti nah, diwi digoki watu ngono soale wis gedhe. Sorene ben bakoh ngono nak kena udan, ben ora ambruk Oh. Nah, lha kalu gedene samono. Iki telung sasi ngono lek ya engko wis metu jantunge ya lur. Jantunge iki montong karo kuwi iki Oh ya iki. Karo kae lur, kae eng godonge di brondol karo iki lur delokna iki gedang klutuk lur gedang klutuk kuwi sing dimanfaate iki wong daerah Yogyakarta kuwi ki nganu lur ger rujak gedange tapi iki nak nggone mak daerah nomak tuh sing digunakake iki nganu godonge karo kuwi lur nak ana wong pitonan pitonan kuwi hamil pitung sasi pertama hamil pertama pitung sasi kuwi di gaweke rujakan ana gedange klutuk lur Ah, nupi ya ya. Kaya, nah. Yen ukaya lur ya. Kae wit duren mak tu yo gedene sakmu lur. Kae wis to kembang lur tapi ra ketok yo lur. Soale dhuwur. Heeh. Lah. Ah, klo pitike ngetutke lur, kandane yo biasa. Kebone kebone yo disobok, wong yo disobok pitik yo lur ya. Pitike mak tuke akeh. Dadine yo wis ra kobra ra kok Iyo lho pakane yen boros. Saiki nak meh tak dol e maneman wis teko tak mbarno wingi ning kebon-kebon ngono lur. Kae raso pirakno gae lho kae wis ning nggon kebon-kebon. Ah. Tapi yo semangat lelah tetep lanjut yo lur yo. Wis ayo sedulurku didukung. Yo ya, yen komen kuwi mak turung iso bales yo ngapura yo lur ya wong tuwa ora iso bales lur nek ora ono sing komen iki aku mak turak ora iso bales terus terang dadi yo lek sing iki gek ngupload yo gek sibuk lur dadine yo cuk pangapura sing akeh yo ya, ya. ayo sedulurku di mana ya lur ayo uh, tetep didukung maktu tetep dikasih semangat Beno iki akhir-akhir uh, iki uh, agak turun ning wis rapopo lur ya memang ya lur terus sing ngupload ke video gek sibuk ya lur iki temboke sekolahan nah, iki ini nah dadi nggone ngereng-ngereng ngereng-ngereng anae ngene maktu ki neng-neng kae ono mai oh, duh nah, munggah, lor. Lala, munggah. Kui ke, sekolahan, sekolahan lur. Lah, munggah kuwi ki temboke sekolahan. Sekolah SD ngono lur. Dadi yo dicelani maktu isine wae sing penting maktu tetep ngupload, semangat pendukung-pendukungne maktu yo isah do setia nonton, isah do setia komen. Alhamdulillah sehat nang yo. Wis sayo-sayo sone ngene iki. Nah, plot ning gabun rapopo. Ngaprot le masak sak sake wong jenengane wong desa yo masak sing enak-enak yo mak terus. So, iki klur. Wit epokat mak tenan kuning-kuninge ngene lho. Eh, kok malah ngono lur, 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 lur lemu men lur Lemu muga-muga iki Apokah super lur, disek iki wit eleku kucing lik wae Rp80.000. Disek iki wis gedene sakmene, uh -uh. Lumayan gedhe jeruk. Jeruk purut. Heeh, nah -ah lur. Sere. Wis. Serene lenandul mak to ya wis do urip lho lur. serene lenanduk kek Wis pancen wong desa ya ngene iki ribet. Iki nak mak tu awake wis kepenak. Iki kebone arep tak sapu. Kebone arep tak sapu tak resiki ya lur ya. Tapiye lur, du karo ker pitik. Dadine ya wis du karo ker pitik. Dadine ya wis larah ngene iki. Lho lur, kemen sabone tengen kene kene. Ha. Hey. Yo lur ya. Iki wis ngene sik ya lur ya konten e makto ki ya ger neng ngene ya njaluk ngapura iso eh uh, konten karo sedulur-sedulur kabeh wae sing menarik sing awake hape ya lur ya. Ya wis ngono sik iki ya sawan lur mau bar masak wis mateng terus niliki tandurane. Pisang kuwi wis lur iki wis arep lur lho. Gandeng iki ketiga to lur ya. Nah. Gendeng... Gandeng iki ya lur ya. Gandeng iki ketiga. Iyo ora subur tapi engko nek us rendeng. Nah wis us rendeng iki nganu lur. Eh uh, lemu ayate oh wis bakoh ngono lur. Dadi sok ngisor-ngisor kene iki meh tak sebari wileh-wileh bayem. imbing ngono ah imbing ngono iki iki gedang sing nandur makto eh strobus ya kapan-kapan ngene -kapan sing solo-solo iki meh kacang tolo ha, kacang tolo engko di larane tak saponi tak lumpuke tak obong sik terus engko tak tanduri kacang tolo Tapi yo pitike kuwi, heeh. Iya Kona anu yo lur yo. Kona wis duwe pager. Piye yo ge aman lur. Soale pitike iki wis ngono terus insyaallah. Lho, pisange matu yo wis. Ana wong mlaku ngoyak terus lur. Kuwi ora tak jikuk jantunge lur. Aku wingi janar tak jikuk jantunge tapi kok pedi engko malah kena rabies lur. Dadine iskene ngono ae. Lah. Lah kuwi gedang, kuwi gedang klutuk, kuwi oh, mau godonge sing gelem buntel-buntel ngene iki nandur gedang klutuk ngene iki, saale iki didadak kuwi nangge buntel pecah lur. Apik lur. Hae, wis gedang lemu-lemu. Dhatine yo gedang klutuk ta. sok-sok yo ganti botok. Uh, uh, gawe apa jajanan apa putri apa-apa ngono lur nek ditelok. Kandeng iki wit telowe gek mak tu urung aman telo Murah kok tuku sekilo telowe 10.000. Ngene mak tu ki. Sok kapan-kapan mak tu gawe utri lur. Utri mungkin nak sedulurku sing main desa ya utri teloan. Hmm. Eh Maku arep lewat gang sempit. Gang sempit. Wong jenengane urip ning desa kuwi urip. Rep ning desa kuwi urip sempit-sempit biasa wae masalah. Malah ana saling membantu kerukunane isih kuat lur, soalne wong desa kuwi kan yo ngono. ee uh, kegiatane yo apa seneng ning ndis. lho nak gedange kembang yulur, nunggu kapan leyar kembang. Heeh. Hmm. bone wis tak resiki tapi wis jenengane kebun yo nak kon resik sik, sik. nu wis Tapi yo memang ra ono iyu-piupe yo yup, lur ya kaya garing nae, kaya kena no sinar Nenek, lor, ya hmm. wis cek lor, cukup semene wae, mak tu le nilii tantu dane mergo bar udan, mabungi ya udan mana lor, tapi nak mabungi udane sedilo nak mabungi udane sedilo mak wingin, nane bungi deres, rodok lumayan nak mabungi deres, tapi sedilo lho, tanah ini wis, peles, maka lho